Nah, Urayah bin Hanan niku sinten niku prajurit Nabi Daud alaihi salam. Nah, teng mriki wonten dua versi critane. Wonten dua versi. Sing versi pertama terus Nabi Daud beloke timbali dateng Urayah timbali. Ya wis kae sing jenenge Urayah kon rene. Langsung ngadep karo raja tembung. Bojone ayu. Pegat iso tak bojone. Ngono jaman semanten oleh saringate Nabi Daud. Daud benten kali saringan jaman sakniki. Ngono. Estu akhire wong disuwun karo rajane ya isin, akhire dipegat terus dibojo. Onten Malik versi Lintu Malik besok kae royal takon nggawa gendera. Ngono. Lah nek dikon nggawa gendera nang arep dhewek itu suatu kebanggaan untuk prajurit. Neng biasane sing nggawa gendera nang arep dhewek niku matine desir. Akhire temenan Uraya perang, mangkat perang, lawa gendera, nangat mati, lesek dewek. Lah, buju ini dadi rondo. Ayem Nabi Daud, akhirnya dibuju. Hun, ini terus pada suatu ketika ditekani kali wong ya, wong desa lah, ibaratnya coro teng-teng istana negara. Niku wong lanang ya udan lurah ya udan RT masyarakat jelata kok iso-isone tekan istana negara. Langsung ngadep karo Pak Jokowi. Cara temen iki kan angel kudu melewati ajudan-ajudan. Wong lanang kok iso-isone tekan kono. Gumun Nabi Daud iki udan wong potongane wong loro. Nah, Nabi Daud terus wonten niku tiyang kalih niku wau aja wedi. Kula teng mriki mboten ajeng napa-napa, ming kula nyuwun diadili. Kula niki tiyang kalih gadah perkawis, gadah masalah, kula nyuwun diadili dhateng njenengan ingkang selaku raja. Oh, insyaallah tak hukumi kanthi sing adil. Lah masalahe napa? Iki rencang kula niki gadah mendo 99. Lah kula gadah mendo setunggal. Lah rencana kula niki njaluk mendone kula sing setunggal padahal pun gadah 99. Niku sing salah sinten? Akhire Nabi Daud yo genah sing salah sing duwe 99 serakah. Wong niku nek ora saleh yo serakah. Wong niku nek ewek nek ora saleh yo serakah. Kabeh-kabeh pengen diduweni wis duwe 99 kok tesih njaluk won kancane sing kancane ning gadah setunggal. Oh, pun ngoten niku. Pun nggih pun akhire ilang. Tiang kali niku ngilang. Terus Nabi Daud, wah berarti kae udu menungso. Terus akhirnya mikir maning, oh iya men dene 99. Apa nyong payu ngoten. Lah akhire basa ngoten niku oh iya gendah nyong. Nyong ki wis dolim. Dolim karo sing dolim karo Urayah. Wong kono wis duwe bojo ayu seneng-seneng direbut versi pertama. Sing kedua, kono wis seneng duwe bojo ayu, dakali kon mangkat perang ben mati ben bojone dadi rondo. Akhire basa wonten nika ngertos bahwasanya niku cobaane Nabi Daud alaihi salam. Saktrasipun Kanjeng Nabi Daud langsung sujud dhateng Gusti Allah selama 40 hari. Patang dulu dino sujud terus karo nangis mungkin dipun ngendikaken ugi dengan le nangis muwunipun Nabi Daud menika uluwe netes nganti ana suket sing tukul nang ngisor socahe Nabi Daud mergo disirami nganggo banyu polo mboten. Nah niku selama 40 hari Kanjeng Nabi Daud le sujud. Nah pramila dengan cobaan sing wonten nika terus Kanjeng Nabi Daud akhire dipun paringi keturunan ingkang soleh ugi. Mula bahayane tiang setri, bahayane ningali nalika mboten dipun ngelmoni ya dadine wonten niku. Ning di sisi lain tiang niku nek ajeng munggah derajate, ajeng munggah pangkate, ajeng munggah nopo mawon pengin ke kedudukan yang lebih tinggi itu harus melalui beberapa cobaan. Mboten gampil. Salajeng
Nabi Nabi Allah Dawud le sujud le njaluk ngapura selama 40 hari. Niku mergo pertama kali mergo pandangan pertama, sing pandangan pertama niku ora dosa, ning akhire dadi dosa, dadi dolim. Kalih kuroya niku wae. Nah, wonten niku pramila, lah terus jaman sedhiye lho kathah ningali wong wadon niku. Ya le dicontoh Nabi Dawud alaihi salam niku kathah le njaluk ngapura, le sujud, le istighfar karo Gusti Allah. Lah, mula wonten ing jaman sak menika ya kita ngatah-ngatahaken anggenipun istighfar, anggenipun zikir, anggenipun nyuwun ngapun. Kalimatan yang jadi penting untuk mengatur Allahumma fi ila kami tarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.